Muda laras, yo. Yoga prajurit putri yo ngangsek yo. Yo. Mas ngapunten. Laras Mudaryo. Oi, ya. Oi.
jarum jarum wong manis dikasih jarum jarum peniti wong manis ada lubangnya dikasih cium cucut mandi di laut ikan cucut mandi di laut kena ombak bergoyang buntut andang-andang di atas mulut andang-andang di atas mulut siapa mandang pasti kepencut ya ya lo ya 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 so ha ya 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 yeah. Ya la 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 yo ya. Solo lo yo yo jangan ikut ade mondak ke benzo jangan mandeng ade mondak ke pelot kebacot katut wong manis mana rumahnya yuk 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 yo yo kapan kapan anggone mulutan kapan kapan oleh mulutan melepite nyalo pupune angon wedhus pinggir kuburan angon wedhus pinggir kuburan yeah. Sarinande putri sarinande putri suri oh pujaan dewi tiap hari sang dewi menari pujaanku putri sarinande putri sarinande Putri Suri pujaan Dewi pujaan dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu sarinande aku emoh
sing tak suwun sing abang biru aku emong bojo colongan sing tak suwun sowan penghulu oh iya oh iya oh iya oh yes yo iki lo iki lo iki lo iki lo saya ini sedang menari saya ini sedang menari tari putri si kuda kepang tari putri si kuda kepang membuat hati gembira iya iya goyangane ya lo yo ya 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 so lo ya ya yo yo ya ya oh yo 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 iki lo iki lo iki lo iki lo enak tenan yo wayahe hey go setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya oh aku rindu aku rindu tatapkan padanya aku rindu apa kuwi neng prapatan putih-putih neng kuburan ala kandul-kandul kok ora katokan kuwi jenenge kan aduh enak aduh senenge aduh senenge ya oh yo sioko kayo
Sumangkah ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit panetya bela bangsa silata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Solai senggaane kok sajaan yang semake ojo padha ngece mesti ketut budine ayo oh ya ya oh yeah. Oh yes. Oh. Promiyarso monggo sami midhangetno Promiyarso monggo sami presanono seni jadilan kita sesile mudo larat sumangga Promiyarso presanono Sumangga pilegan ingkang sekeca
yo. Oh ah, oh ah. Ah eh, oh ah. Ah lo Yo, lo yo, lo. yo, yo. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ah, oi. Memuji mring Sang Hyang Agung Pribuni Rahayu Purwomadya Wusana Olaraja. Yes, rasa glimpang ya, jarane diopeni aja. Kapene dhewe-dhewe. Ya ngono kuwi cewek ki ya ngono kuwi nek ora kanggo ki buang sak nggon-nggon. Nggih. Kapiyarsa. Menika wis cewek-cewek panganane dhewe ya lon-lon ya. Jempon Mas di lanjut wae Mas. Lanjut, Sila langsung. jam 7 iki, jamku wis menunjukkan pukul 18. Ora apa-apa nduk iki kok nek kepengen kepasangi lampu meneh kok nduk iki. Nggih. Lanjut ke bengi. Lanjut. Lah Iya. jare isih telung babak meneh Pak Gatot. Isih. Engko isih klasik main meneh. Heeh. Engko sing dadi malah sing gamel. Karo sing iki ngandeng kuwi iki lho. Klambi abang iki. Ora wis ora luntu. Nek dadi ana pawange melu ora dadi iki lho. Mangga, Cong. Yes, kono nduk wis dituruti. Oh, iki nganu rasidole Kang Sen mambengi kae lho. Ya keloro. Wawo sapa iki Mas sing wawo. Meri to kowe. Niki dalam rangka ulang tahun. Ulang tahun iki lho. Adik sinten, Pak? Adik Arkana. Arkana. Yang kedua 2 tahun. Nah. Loh, umur 2 tahun wis ditanggep ke jiadelan berjuta-juta. Wah, aku sesuk ya iya sesuk sedelone aku ya dawetan kok. Aku kok 2 tahun ki alah apa digaweke apa iki? Nek aku ngono namanya didaweti kalungi kupat gitu. Derek ndedonga mugi-mugi Dek Arkana dadi bocah bejo dunya Amin, akhirat amin. migunani tumrap bangsa lan negara. Iki mau ono panjenengane yo dituruti ya nduk ya. Nggih. Heeh, wis. Nyingkar nyingkur. Gimana ngelui pentule pian. Awiwitane nyingkar nyingkur. Yo terus no. Saling asam yen akeh amutan halalampahan akangka tresna tulus anajanengku bukas amara sing akon nuthuk bojone duduk dung. Yes.
Gubuk asmara manyunan saking para pamirsa ki mau dituruti sing engko yo nuruti sing jatil. Sepira tutokno ya. Ya, yes, Mas. Nah, cangkemku kok rapas. Cangkem iki nyangkem-nyangkemku dhewe kok. Yo, yo. Goyang do. Duit kono iki kepiye to iki? Sing menggeh-menggeh kene, sing disawer kono. Ini wong direwangi mendonong-mendonong kok ngene nyanyi kok. Mas Pripun? Oh, enten bagian iki ya, Mbak Bu. Pundi, Bu? Iki ana. Sebentar ini ada yang salah ini, sebentar. Oh, sebentar, tunggu sebentar. Yes. Yes, iki ana kles. Iki kok anggere ora ana sing pajek karo aku. Setoran anakku. Yes, ditenono. Kanggo tuku seblak. Cedetan sajroning ati tenan yo. Saya marani. Aku kowe dadi karo. Yo, yo, yo.
Sing doleh sawer mono ya matur nuwun iki ya terima 1000 ini ya ora apa-apa. Wis golek-golek gresek-gresek kira ya bisa. Apa iki, Mas? Tos. Kesayangan. Kesayangan. Alah, rasa turuti benane sing dadi. Abot ning nek njunjungke abot. Ya nduk dikasih. Sing tak tresnani hati DM diwe aku ora balesi opo sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi. Aku kan Joko tresnamu tak pasrahke mreng pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang talah Ora bakal kurang talah. Yo singkat padat yo. Ya oh. Yo. Toko ati iku ana limang perkara kabeh pisan maca Quran sak mate kabeh pindho salat wengi lakonono kabeh telu wong kang saleh nunggulono kabeh papat wetengiro ingkang luwe kabeh limo dikira wengi ingkang suwe. Salah sawijining sebab bisa angkat kaki. Kau Sabar. ayo yuk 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 Yo, kondur, kondur. ya udah ya udah Eman-eman iki sing gurung cucel iki eman-eman iki. Tarik. yo betul
Mas. Ya salah maghrib. Ayo. Ayo. Yo tarik yo. Kondur, kondur, kondur. Yuk. Yo, ngeleki wekdal yo, ngeleki wektu yo. So, yo. Seni yo. Iya dek yo. Ayo dik. Wah. Yo. Ayo mas. Yo. Yo men tentrem yo. Olap balap oh. Mawis tolak balak ing sengkala. Dosang nyai angrakit toto sesaji. Kanggo srana kenira langsung pamuja. Pamamita nugraha saking yang piti.
saking yang widi Yuk. Ya nyuwun tulung pitihe diamanke. Nggih, mangke nggih kula santai mawon. Ya, Bro. Yes, ngene. Ya, bakule demit ya ning sor salon kan bakul demit. Bakule demit ning sor salon kabeh loro kabeh. Yo. Bakul demit ono, bakul demit ya. Yuk. Den Mas Umar Moyo ing Sun Timbali. Ingsun timbali. Den Mas Umar Moyo ing Sun Timbali. Ingsun timbali. Timbalono, timbalono. Yuk. Raden Marmoyo. Raden Marmoyo. Kaporo nyoto Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyoto. Kaporo nyoto Dasar sakti, Ya. dasar sakti mandraguna. Karena nati ing asana timbali Ingsun timbali. Tresno ati ing asana timbali Ingsun timbali. Timbalono, timbalono Raden Permati Tresno ati digawe wuyo Digawe wuyo. Tresno ati digawe wuyo Digawe wuyo. Wuyung nalendra satriya ing Madukara Gunung-gunung digawe sawah Gunung-gunung digawe sawah Kekepiye noleng lakoni Reno ati digawe uyo Tresno ati. Iya oh Ya, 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 ya. Saya suwe, saya ngengeni. Saya suwe, saya ngengeni. Antenono telung dina mangsa urunga. Awas, awas, awas. Yeah. Yes, Mas Pawang, aja ngasih kleru Mas Pawang, yo tarik, tarik, alon-alon. Yo. Selanjutnya Yes, sinambi nenggo masaat adzan maghrib hingga nunggu gitu. Iku pakai masaat adzan maghrib. Yo. Yo Mas yo.
Iya, iya, iya. Iya. Ton godhong esamane tutur manis gawe sliramu Suli. Maramake ora liya yen bakale nuwuhake rasa tresna nganti samrene Rino bengi tansah godhong ati Upajani sehidup semati Ora liya amung sliramu sing dadi tembange atiku kang tak puji Kang tak puji tresno iki tresno mugi iki tansah Yo! bisa dadi nyariji Ayo. Susah. Yo. Ya Mas, yo. Yo. Ayo. ayas Yo sik. Aduh, iki wis kagungan dalam wis ayo disesuke Mas. Piye carane yo. Yo Mas yo. kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mantengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesek ning jero dodo pancen nglarakake arep kepiye maneh kowe mung randuwe aja selah batinmu marang kahananmu nimas pupusan rasa tresnamu Apa iki satenane takdirku sing
paribasan ngrangge lintang ing angkasa kuwi tega gawe loro marang tresna iki wis talaku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atiku yo langsung mas yo biasanya mas tarik mas yo tarik dulu yo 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 ajaran lis pokoknya lis ajaran Rio ora ndadi Rio yo biasa lis yo tibake biasa dulu yo yo iki main yo lintang rembulan gumebyar cahyane ngelingake aku marang sliramu iso ngalekake esem gemesake Pak ora dipita tansah sumanding sampeyan dinane wayah telu durung bisa nendra wayanganmu mung katon ing netra kowe lunga tanpa kandha malah tanpa dosa citra sliramu nganti rekoso copolan kodho wong urip neng alam donya kuwi peparinge kang maha kuwasa tak tampa ati-ati legawa masuk yo wis yo Kan ku ingat selalu
Assalamualaikum mudah laras ugi sekar waras marasoan. Tentu ke waru kathah lepat wiwit Purwati Usono kula sak kanca marasoan tentu nulungan sang agunging samudra bakal sami. Ing Usono sugeng kundur mugi rahayu sami pinanggi. Akhiru kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun matur thank you.